bingung sangat dam dene weruh-weruh wis mapan ning papan kono. Lingak-linguk tan weruh kiblat anane mung gumun. Kaya mapan ana ning alaming pangimpen kawusa kocap. Dupe wis tinata rasane nget mring garwa kinasih. Anenggih Risangkawa. Dene tatana ning sandhiye. Ambengok karuna. Dewangkara kingken ler manguswa kang layon denya ilang memanise denya ilang memanise wadananira layu aduh Gusti sampun sakmestenipun kula kedah nampi paukuman paduka Gusti inggih awit saking nistaning titah paduka kula sampun kumawantun nerak pepacuh paduka kowe ana ngendi wong miyak grumbul mudhun jurang pereng nyabrang kali gedhe kang kebak bebaya krenggosan napase nganti meh pedhot panasing srengenge sumelet kaya mecah mestakanira sang Adam kaya dumunung ning alam walikan yen to katraju kelayan kawontenaning kasuwargan jati ingkang anane mung sarwa sekeca yekti kaya bawana bumi lan akasa kekesing rati dresing udan miwah kilat dadet kang sesautan sinusul swara gluduk jemeder satemah kumesar risangada wis tepung belang kekalangan dene Rumupat ingkang garwa Dewi Hawa parandene yekti datan pinanggih hadelek-delek lenggah ngandhap wit kang rembuyung
Tananira layo gumelku cemrah maratani kaya ana dawuh pituduhe ngalah marang aku iki ana kewan kang aran kidang kang sarta kowe banteng kang nyaketi marang aku wih tita ingkang maha kuwasa paduka menika sinten dene benten kalian bangsa kula inggih Sang Minulya paduka menika bangsaning menapa aku tita ngalah aku menungso jeneng kuwatan sekawit mapan kuning swarga bebarengan mulya kelawan bojoku Yayi Hawa nang lajeng kenging menapa paduka mapan wonten ing papan ngriki wujud wanagong bebondotan ingkang wontenipun namung penandang kados mekaten inggih kenging menapa paduka dumunung wonten mriki pangeran gedhening kaluputanku nyata ingkang tak sandang jebul kapareng ingkang maha kawasa sing dadar marang uripku dene saiki aku dipisahake kelawan bojoku Adam lan Kawa ora bisa ketemu aku mapan ana ing kene iki aduh Sang Adam kula nuwun sewu sipating titah menika pancen namung kedah nampi menapa ing dados keparenging Gusti rahayu dene paduka tinitah wujud menungsa ingkang cetha sampurna benten kalian kula namung kewan bebrangkangan kula sak konceng kang ngrenggani papan menika sarira paduka jangkep pirantosing badan sarwi sempurna kinarya rumagang damel inggih Sang Adam najan kula rasa nanging kula ngrumaosi bilih kula menika kawon samukawisipun menawi katanding kalian paduka sato kewan pancen nyata Allah Maha Agung ya Maha Welas najan kowe wujud sato nanging uga kapanduman siing pangeran mula ayo tansah gedhekake rasa syukur marang panjenengane lajeng kepareng paduka badhe lenggah wonten pundi lan tindak dhateng pundi aku mung manut krenteking ati kedheping netra lan jumangkaing suku nganti sak ketemune garwaku Yayi Kawa lang-lang ramyan ingkang sasangka kumenyar mangrengkone puri mangken tanpa siring ora pati nduga mono jebul
papan kaya mengkene kang tak ambah ana banyu kang ngilak-ilak semono jembare nanging keteking rasaku aku mung kudu nyabrang kali iki. Duh Gusti kang Maha Agung, mugi paduka paring pangayoman dhateng kula. Aduh. Tujunipun paduka wegik ing samukawis nyatanipun paduka saged nenggalangi bebaya. Baya iki bakal mangsa marang aku. Tasih kathah panunggilanipun. Yen kowe ngetutke aku kang padha prayitna ngati-ati. Menawi perlu ngupaya margi sanes kewala Sang Adam.
Jatri sang kapirang rinangkul ginempe gembe dosang retnang pawana yogi tukang walang ati. Lata ayo kowe manungsa kowe arep menyang ngendi? Kowe mapan ning wewengkon iku ora urung kowe mung bakal gawe rusak lan gawe kisruh. Kowe ngali ayo minggato saka papan kene. Wewengkon iku ning panguwasaku. Sardula. Aku Gaumating Allah. Ingkang wujud apa wae kang kumlip kang kumlawe kang rumang kang kutu-kutu walang wong toga. Kabeh dikeparengake mapan ana ing bumi iki. Aja golek menang mudhe ora sagokan bebangal gaglek nggon wae. Au. Ocap kacarita nalika semana saya krida sang Sima ingkang agenge kagila-gila mrawasa sang Adam auta pungun-pungun ladang dumunung ing antaraning urip lan pati maksih nyebat asmaning Kang Maha Agung dadi ana daya panas kang mijil saka salirane sang Adam babar jatining wujud sang Sardula. Panuksmaning jajalanget iblis kowe isih tetep nguber-uber aku.
glundung tumyung angin hamuter ngubengke lebu mabul hamim wiswasana segara wedi katan kantenan anane mung peteng lan warsa celeret yayah hanyigar jagat kulon handilat telenging bumi ngelangut kaya tanpa wates ambaning bulak wedi kuning ingkang pating pendosol kaya gumuk lan gunung alit banjar bebanjaran ana wanita ingkang kumaleyang lampahe labet pustatan kiyat nyangga ragane sayekti pustatan kuwawi njangkahake sukune ingkang mlenthung sak jagung kala-kala rebah gumulinging wedi miring glundung kaping 100 saka pucuking gumuk kaya krikil kang denuncalake Dermanguswa kang layon nyailang memanise watananira layu kumel kut semrah maratani kuwas ingkang murba gesang kula kenging menapa kula kedah pepisahan kalian sesodyaning manah kula yang aku Gusti ingkang maha wikan Kakang Adam Paduka lenggah wonten pundi Kakang kula sampun boten kuwawi lumampah wonten ing segara wedi Pangeran tinuntuna lan kapayung ana gesang kula saged nampi menapa ing dados paukuman Paduka dhateng sedaya kalepatan kula nanging menawi kula kedah mapan wonten ing ngriki panyuwun kula duh Gusti kados mundi marking kedah kula tempuh murih sagedipun kula pinanggih kalian guru laki kula duh Hyang Agung paringa pepadang malaikat ingkang samya nganggo wong mapan mungguing langit samya maspaosaken penandang ingkang sinandang dening Sang Kawa miwah Sang Adam ingkang nyatane wis atusan taun yen to diitung datan pinanggya labet Sang Adam rikala kabuncang saking swarga dawah mapan wonten ing pulo alit wonten ing seganten kidul
numpal keli lampahe wis datan mikir rina miwah wengine anane mung mlaku lan mlaku maka tenuge sang Dewi Kawa rikala binuncang ing prahara mijil saking kasuwargan tumiba ning segara Wedhi panas miwah bulak kang ngenthak-enthak nyata lamun ta datan kayoman dening kaparenging pangeran mesti wis mati garing ning labet maksih ana sing Gusti kang akarya jagat miwah rahmating pangeran maksih pinaringan sugeng apalipurna kinumpulake sisa otot bebayune lon-lonan ya tetep jumangkah Kakang Adab papan iki ingkang bakal anemtokake sapatemoning manungsa loro yaiku Si Adam lan Kawa ya papan iki kaparenging dat kang murweng dat karanan Gunung Katresnan kangaran Gunung Katresnan Oh, garwaku wong ayu. Atusan taun. Ya kene. Aku kapisah lawan sira wong ayu.
Kakang semanten ugi meh kewala kula amupus. Namung kula tasih enget semendhe jejaring papasten. Yayi bagya mulya kang tanpa pepindhan dene kaparingi ngalah isih kepareng manggihake pun Kakang lan Siadi. Ayo lungguh Kang Prayoga. Leng-lenging driya mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanin Kakang jebul boten saged kinagas dening wantah lan nalar kaagunganing pangeran ingkang maha kuwaos. Najan to paduka lan kula sampun kandhapaken dhateng bumi nanging nyatanipun tasih ageng sing kawasa dhateng kula lan paduka. Wong ayu iya. Mula eling-deling jroning kabungan lan kasusahan pun Kakang lan Siadi kudu tansah ngluhurake asmaning pangeran. Wong kelalen yen nganti ora gagas lamun Kang Maha Kuwasa iku sayektine ora bakal sare. Inggih, Kang nyipta jagat iki ora kena kanggo geguyon. Wiwit iki aku netepake kabutuhaning menungsa tumrap Kang yasa jagat iki ora mung yen lagi kelaran lan lagi nandhang sedih utawa sengsara, nanging uripe najan to rinuban bondo lan rangsa sengsem apa dene kamulyan aja nganti lali kelawan kang nitahake. Inggih Kakang, kang gawe urip iki ora meksa marang titahe. Nyatane najan to iblis uga manungsa kabeh uga winengku dening kaparenging dat kang murweng dat. Pun Kakang milih dalan merga saka apus kramaning iblis ingkang satemah dadi kaya mengkene. Saiki ngene wae Di, ayo ana ing alam iki padha netepi kewajiban. Ingkang nami kewajiban menika menapa Kakang? Kewajiban iku sawijining penggawe ingkang ora dedasar pamrih apa wae, nanging mung kanggo kamulyan apa dene kaagunganing pangeran ingkang tumuju marang rahayuning jagat ingkang tak pidak iki Yayi. Inggih Kakang. Pun Kakang lan Siadi kudu ayo kurban samubarang ya lelabuhan marang donya iki iku dadi tetenger ing besuke tumrap lelakonku lan lelakonmu ya Di. Inggih Kakang, inggih. Lan sumurupa yektine aku nampa dawuhing Gusti Allah, lamun to wong urip ana ing alam donya iki sayektine lair makarya banjur sirna
kabeh titah kudu nglakoni ora petung cendhek during pangkat lan lungguhe sugih apa mlarat sapa wae sing bakale urip ana ing alam marcapada iki gelem ora gelem mesti kudu ngambah kodrat telung tataran nanging sejatine kodrat lan wiradat mono loro-lorone ngatunggal ingkang sarwa misah tegesipun kados pundi Kakang senajan wis tinulis jangkaning kodrat nanging menungsa tetep isih duwe wenang budidaya murih garis kodrat mawaja nganti ngrusak tata raharjaning jagat iki kula nuwun inggih Yayi tete mangsa iki tata-tata aja ning atimu gunung dhuwur ayo diunggahi jurang jero ayo diuduni yen perlu segara kang jero ayo dicemplungi urip iki mung kudu netepi dharma nganti nunggu tengara saka adiling kawasa bumi gonjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadul wukir moyak mayit inggih Kakang Adam garwa paduka tetep badhe sektya bekti dhateng paduka ngantos kukuting jagat menika rasing rasanan kon menika wonten toya ingkang tumurun saking langit kados mekaten lajeng kados pundi menika Kakang ayo mlebu ana growonganing gunung kae jenenge guwa inggih Kakang kenging kangge panonopan sawetawis upamata nerusake lumaku kejabana guwa uga pun Kakang bisa nugel panging kekayon miwah ngrubuhake kayu apa dene gegodhongan kinarya sompok kanggo ngaling-alingi panasing srengenge lan gawating udan Yai inggih Kakang wiwit titi mangsa iki rehning beda banget kahanane kelawan ing swarga nanging Gusti Kang Maha Agung isih kepareng-paring nugraha wit-witan ingkang ngambiyet wohe mungguing alas iki becik dipilih kang kena kinarya isining padaran apa dene mbok menawa iwak banyu lan uga peksi iber-iberan lan kewan dedaratan ingkang bisa pinangan inggih Kakang sendika ngestaken dawuh What? Whoa! Yo, Allah. Hut. Hut, hut, hut.
mokluk. Wah, kates ketela gantong. Wah. Wah, dadi setan iki penak. Nyamlenge nek kaya ngene gumendina kok seneng-seneng. Wah, wis. Aku golekno kae sing suarane enjuh loro kae. Arep tak nggo engkol. Kuning nenis ganti pingsung putih pahit-pahit kates tela gantung pranyata ngatur kates tela gantung. Kalah. Pangananku iwak sil lelepi pangananku iwak sapi leleli pangananku iwak pelok. Wah, aku melu cah. Ora gelem ngenteni kowe. Aku tak melu dhisik cah sesuk. Weh, aku Sabtu melu. Sesuk ndak disenani. Melu cah melu. Wong melu dhisik kowe, ora dijak jajan. Ora ya ora apa-apa. Sing penting aku ora kecatet. Weh, do mangkat kabeh kowe. Ngerti ya kowe Adam. Donya iki wis dikebaki iblis. Wadya balaku tak sebarke blat papat. Sayektine wis ora ana nggon kanggo kowe. Aku karo kowe mung beda alam. Nanging sejatine mapanku ya ning kiwa tengenmu. Aja mbok kira kowe bakal bisa mangguh seneng. Aku tetep bakal budidaya nganti kobong jagat iki.
Oh. Batis manis upos tebu saupama aja melu-melu karo jim sing ora genah kae. Iya ya Kang. Ah iya. Wis to. Engko mesti entuk-entukane neraka jahanam. Bener. Wis di not wis mbiyen nyatane ya ora tau pernah isine muga kisruh wae. Mulane kuwi. Ing kene wae karo aku. Aja kemrungsung nek kowe kemrungsung mesti balane kae mau. Nah iya ya wis penak sing semeleh. Semeleh ki ndawake apa-apa. Nah iya ya. Dadi urip ki nggo manembah. Wah iya ya bener ora kleru. Lah nek ngelekke bola-bali delekke ngeyel wae ya mentok dhewe kae ora ngunduh-ngunduh dhewe. Men. Wis awake dhewe seneng-seneng nang kene karo kanca-kancane sing padha kenek gelem dielingke. Ah iya. Lah iki kumpulane sing kenek-kenek dielekke sing ning kene iki. Lah ndek men wis tau tak elekke dek pirang dina kepungkur kae. Tak elekke kanthi srana sesideman. Ya. Ya wis mbok elekke tenan wis. Tak senani. Ning ya wis temruntun temoto. Iya ya. Nek ngelekke gerang-gerangan ki ya kudu sing
roh papan-pane ora rumangsamu kabeh ketiplakmu dudu. Ora aku ya rumangsani kok. Kabeh ana ngareping pangeran ki ya jane mung padha wae kabeh ki ciptaane. Wah sing nyipta panjenengane iya aku. Lha aku karo kowe ya kudu ngrumangsani nek dadi titahe ngalah. Iya. Sing bener ki manembah kuwi. Wis ta. Apa kepiye wae sing tumindak apa-apa ki nek didasari nganggo panembah ki mesti ditampa dening Allah. Mulane kuwi. Ayo seneng-seneng nyeluk kancane meneh sing do gelem delekke. Ketoke mau tambah 3 rombongane sing kena delekke. Ning mbah kae nek saploke tak elekke engko terus suwe-suwe iso susut. Apane awake. Oh ngono ya. Ayo dielekke rene. Dipethuk nganggo apa? Lalagon cara ngendi? Ning nung ning nung ning nung ning nung yong ning nonenu. Ngono kae ya. 6 loro jire. Ya. Kuwi grompol Mataraman. Ya.